kuku sing dupa kang kumelun ngening kentiasa ngapoke kawengku sagung jajahan om nanging sanget angiki bisa ngresikane koputro kang anjok saking liati om lahing kono to wau wancine madya ratri wis ngancik mangsa kesanga sakjroning mangsa kesanga jumedul penyanyi sing rondo 16 tahun mboke gandhen mohon perhatian. Gajado gerak upacara pemakaman jenazah Boe Gandhen segera dimulai. Kipumpung bapak-bapak saking keamanan TNI kira gak anu pekerjaannya beliau anggur gunung tau langkah tegap ini buat ini Gandhen dipanggul lu kayak wis teko kayak nyiblorong apa ni? Engko mampir rumahku, eneng buri pasar manuk. Apa? Omahku neng ngarep pabrik susu. Apa kuwi? Engko mampir neng kene diolehi manuk puyuh. Manuk puyuh kuwi lak manuk anyang-anyangen kuwi to. Iku apa kuwi? Saru-saru. Tak jak mlaku-mlaku engko tak tukokke ali-ali. Mama, Pak. Apa kuwi? Gelang. Lapa? Oh, alah. Apa-apa? Kon nukoke cawet. Kene. Kene kok oleh mayar men. Kene. Wah, jan seragame saka batik kenep apa? Batik Kedung Budel. Lah iya, made in kene. Diseragami. Nah, ijo Tosca. Sesok. Awake dhewe di awake dhewe aja sesok. Iki engko awake dhewe mulih wis digawani telung bendel. Telung bendel. Aku sak bendel kowe sak bendel. Nah. Tapi sak potong. Mangerti yo, sing aku karo Petruk kuwi batik, sing kowe polosan 7 meter warnane putih. Oh, berarti engko kon nyablon dhewe. Nyablon piye? Nggo buntel kowe kuwi kok. Pujimu do elek-elek. Kenalan sing apik. Tuku jeruk neng Kutha Pati. Jenenge nek kenalan ki ojo. Kenalan ki sing teteh. Ono ki sing teteh. Jeruk. Oh, lah Petruk pelo. Ora iso muni R. Jeruk. Kowe ki lak umpama main campur sari. Mulai teko ngalas roban ngono, terus ketemu peri. Nyuwun tulung enek peri piye? Nyuwun tulung enten medhi wedok. Sing apik to. Nek pengen muni R iki mara nang nggonku. Lah piye? Ngedhep kipas angin, ilate melet, wis kipas angine durepe kok muni R kok ora iso. Tuku gembok. Ganti. Ya. Tuku gembok neng Kutha Pati. Iki lho Petro anake Pak Bupati. Nah, Bupati. Menyang aja banter-banter to. Menyang Sragen tuku tomat. Ya. Boe Gandhen lho, anake Pak Camat. Aku yo iso. Ndang. Tuku sae. Ala kowe iki aja tuku. Iki pande dhuwit. Dhuwit wae utang urung mbok sahur lho kok. Kok melu tuku iki lho. Lah wong kowe iki tuku yo go rabab ae lho. Tuku sego goreng nganggo jarik lurik. Tepangaken kula gareng anake Kirik. Carik. Oh alah anake carik. Carik kok kirik. Tepangaken kula Petruk sejene dagelan kula nyambut damel wonten Pemda Kabupaten Karanganyar. Dalem Mbok Gandhen
sanesipun dados dagelan kula nggih kerja tem PLN. Wong edan. Kerjamu ning endi? Tem PLN. Ten PLN dipedot. Ten dipedot PLN. Lah gareng kuli, Pak. Kuli mawon kuli. Kuli. Kuli kok ya mbok kenalke. Wonten Pemda gaji kula sedasa yuta gangsal atus. Tem PLN. Indang heeh. Gangsal yuta. Gangsal yuta. Ayo. 75 sangu kuali, Pak. Kula menawi badhe mangkat kerja tumpakan kula Toyota Innova. Jazz. Weh, jazz. Gandul odong-odong. Saben esuk sarapan kula hamburger. Nah. Sambel goreng ati. Nah. Sarapan mie sing iso ngentut. Apa kuwi? Apa mie kok iso ngentuti? Ya pat mie, ngatem mie, satem mie. Awon-awon bojo kula ugi bidan desa wonten Kecamatan Mojogedang. Bojomu? Bojomu. Bojo ndase. Piye to kowe iki? Bojomu. Urung ya. Aku rondo jian. Eh, ning Dembelak tau nduwe bojo. Dembelak tanah bojo kula TNI ngono ta. Hang kok ditembak tenan. Eta bojo kula apa? Nggih, pangapunten awon-awon bojo kula plisi. Polisi kok plisi? Plisi. Polisi. Oh, polisi. Polisi kok polisi. Lah wong ngawal apa ora. Bojomu apa? Bidan desa. Bojomu? Polisi. Jek kula nggek silir. Oh iya. Mbok ben penting wedok ngopo nek. Iya iya. Oh alah, kuwi ya karo curhat wis ben. Oh iya. Wis ben penting wedok nek bolongane bar kok. Apa? Dan mo. Ya. Anyuwun salendro ya, wis mesti salendro sanga ta. Heeh. Dandang gula. Apik ketoke. Dosa apa? Dandang gula curhat iki. Curhat iki wis ben. Negaraku iki. Oh, negara. Apa kena walat lan wewelat musibah ora ana lerene. Bumi goncang lindu. Ndang bumi goncang lindu. Kan bumi digoncang rindu ki buku-buku ngono. Kowe ki ngadeg kok dagelan larang-larang kok lempoh. Baleni kono Mas. Iki ngematke kok lempoh. Bumi digoncang lindu. Tutuk kabeh, tutuk kabeh. Sik. Hop. Nggon anu Mas, nggon syuting ki nek nggon bumi digoncang rindu ki diobah-obahke ngono Mas, gen kaya gempa bumi. Ngono ya, bagus-bagus olah-olah ngono ta kowe. Dibaleni. Baleni. Bum kono karo kene kompak ya. Kowe iki ning tengah. Bumi digoncang lindu. Sik. Mas, sing ngobah ning ngene kurang banter ngene lho Mas, sing dicekel tangan siji kamerane di lho buku lah kono. Lah nek ijik kurang banter ndasmu enak-enak. Orang mudeng multimedia ngeyel kandanane. Oh iya ngece yuk ditanggapi sama saya apa-apa kupingmu mbak buntetnya ngapa? Kuwi alat dan mbak buntetnya ngapa kupingmu? Kuwi alat oh alat angin lesos kono wes ape sing ula-ula syutingnya. Angin leso sih kamerane ngene lho Mas. Siut. Lah terus kowe kabur kleder ngono. Heeh, angin leso. So tinggi. Lek kowe iki ora wong kena angin leso. Kuwi bebek. Lek iki bebeke mbok ki wong tawa. Monggo. Lah piye?
Sasatwa Raden longsor lan banjir bandang. Munggah mudun, kamerane munggah mudun. Longsor lan banjir bandang. Mutung, kamerane mutung. Endut panas nyembur, akeh gunung muntah lahar, akeh gunung muntah lahar. Mosok gunungnya muntah lahar. Apa nek gunung muntah mie ayam? Neng samudra arane tsunami. Ya bareng-bareng mas, bareng-bareng. Sasat jagat kiamat. Kita geseng ngeleng-ngeleng. Yang kahanan zamannya wis jaman tua. Ora sah kokean tingkah laku sing maneka warna. Sing kanggo tepo tulodo konco karang taruna rame mapan. Tegese gedung gudel tansah nengenke apa jenenge berkebersamaan persatuan terus kekuatane memperlihatkan kreativitasnya kreativitas semangat maju pantang mundur karena generasi muda itu memang jadi tulang punggung negara jadi ujung tombake nek generasi muda ki kaya generasi ini muda gedung gudel kene kabeh Indonesia bakal ape. Jadi kegiatan yang positif. Pokoke kudu. Mulakan ana syuting kaya ngene kok iso diabadikan lah kenek nggo contoh pemuda-pemuda yang lain. Pokoke semangat maju pantang mundur. Maju pantang mundur. Maju pantang mundur ki apa? Pokoke jenenge wong maju mesti menang. Terus nek mundur? Mundur ya genah kalah. Nek maju menang? Maju menang. Mundur kalah. Urung karuan. Loh, enek wong maju ki malah kalah. Apa kuwi mundur? Wong olahraga tarik tambang. Sing mundur malah menang kok ya. Menang. Oh iya. Sing maju malah kalah. Kowe kok ora-ora melu syuting to kowe terus. Langgame apa? Ning syuting iki laris lho iki. Kang Gareng apa begitu mlebu ning lokasi enek pengawalan pancen Karang Taruna langsung diawal Mas Yahya iki mau Mas Yahya wah padake wong mbiyeh-mbiyeh pengawalan dengkulmu mlocot lha piye wong kuwi barengi Mas Yahya arep mlebu
lagi mau pengawalan gawe dhewe. Jangan memberi kesan angker. Dadi neng kene iki ora enek kok kejadian sing neko-neko. Neng kene iki ayom ayem tentrem. Betul, tanpa betul. Pengawalan sekalipun masyarakatnya aman. Ngene iki dadi kesadaran untuk selalu mengamankan lingkungan iki tertanam. TNI iki wis membuktikan bahwa membaurnya seorang aparat dengan masyarakat. Kula aku ki nek kepanggi bapak-bapak ngeten ki yo bangga ning yo ranggumun. Ranggumun piye? Banggaku beliau-beliau iki menjaga NKRI tetap utuh. Betul. Baik dari rongrongan dalam ataupun luar. Betul. Ning ranggumun ku wong anakku dhewe yo ning penerbangan. Weh. Alhamdulillah. Anakmu saiki ning TNI yang nomor loro. Ning Adi Sumarmo ngulukke layangan. Tak kira kira ya TNI. Kono lapangane ombo e. Aku uripe we muntir ora nerbangkan layang. Ning aku ora sombong Kang Gareng. Apa? Aku dhisik pomo gelem dadi polisi. Ya wis rasa mbayar rasa tes aku moh. Lah ngopo ra polisi tidur kok. Polisi tidur. Nah, pomo ndek ben ra ngomong aku gelem. Lah kok gelem? Pomo dadi polisi tidur sing lewat Eva mlaku. Tanda selimut Mbak Ganden. Sing lewat Mbak Ganden mandek aku terus nyanyi. Di sana tempat lahir beta. Tak simpen ono gak. Kesehatan kuwi penting. Penting ya. Karo ngiyup palon-alon. Munggah rene. Tak simpen ono. Temanku.
Matur nuwun Mbok Enggajeng.